tanpa gelaran aku. Punika agabaraken dening Pati Puncakano utawi kawasan dening Pati Punjaga Atok. Pati kang sekti Mandra Guna Gerbudi Gawa Laksana ingkang tansah setya angabdi marang Ratu Gustinipun Senjuluk dening Prabu Kelana Sewagana. Tuing muni rawat-rawat kok bakul sinambi wara. Nalika semana Prabu Kelana Sewagana anak boy kiri papat boyo ingkang dipun ujar dening Dewi Saka Langit minangka putri saking Kadipaten Kadiri. Sayembara utawi Giripata Kaya ingkang nomor 3 sinten kemawon pawongan ingkang saged damel epok wonten sakjeroning bumi jumudul wonten ing alun-alun Kadipaten Kadiri. Punika ingkang dipun tapis witanipun dening Dewi Saka Langit. Ayo, awas sayembara utawi Giripata Kaya salajengipun sinten kemawon narendra utawi pawongan ingkang saged jemudulaken tontonan ingkang dereng lumelar wonten ing Gandaraya. Punika ingkang dipun tapis witanipun dening Dewi Saka Langit ingkang nalika semana sayembara utawi Giripata Kaya kala ana saged katempuh marang Raja Mudha saking Kadipaten Banjarmasin ingkang sapunika kawasan dening Kadipaten Wanaraga ingkang kejulut dening Prabu Kelana Sewagana. Ratu kang sekti Mahagara Gerbudi Gawa Laksana
wontenaken tontonan ingkang dereng gumelar wonten ing jagat raya arupi burung merak kang sumengger wonten pangalipun Prabu Siwa Barong. Ingkang sapunika kawasan dening Penitari Reyong Ponorogo. Ingkang dipun berekaken dening prajurit 100 sampun ingkang sami Agni Turangga. Saking keluarga besar Manggolo Sabyo Putu aturaken Manggolo Saputra sing pangasawi.
pengen rong kamu aku. Biasanya brokoli ya. Rupanya kok sinchan ya toh. Belum toh, kancane ge udeng. Niate dhewe ora gondrong, tapi mbasan dadi sakmene malah kribo. Orane kribo. Kayak sableng. Kowe jamu nyapa to jan mau cepat to jan? Senale ini kowe dhewe kok aku iki lho, ngomong iki lho. Sesal lah buka jatuh lek untuke. Didale neplek. Lah iki drabule mana dan teng. Lho wis aku perlu mau. Ya gak tak topet bahaya. Raine kok ganoan iki. Kosok main pitare boyoke muter ning ngarep. Oh, ayo Mas. Satu. Mas, kowe iki dua nambah sisi. Satu beli paling kok awer ini. Padha kaya tegale. Ibune iso. Wong ora buka sebelah sing nyantole irung ngene. Pilek kaya lumrah kok to ya. Kuwi meng jurusmu apa-apamu iku? Lah aku nyatu lah kok. Keluarkan aku. Kudu jurus nih. Apa sih ya ngono iki? Sisi dhisik. Bel diu mau apa? Wis aja ngombe kuwi to. Oh, tularan cara titeni carane. Weh.
Gentian loh. Tak cowok pengen sumber tak leb-leb ngomelan. Gini, Pak. Wedi. Iki wis ora rasa ruwet. Rame iki lho. Leb-leb Enggak usah nesu to. Kacane lo ngron-ngron pisan. Lho, ana sitoke wis reder rek. Lho, rek pager lho. Ini yuk cuma ngono. Aja banget lu cantol manumu. Jenengmu sapa? Oh, Jono ta jenengmu? Reno. Jono iki bakal sawi nang pasar lho, goblok. Adike Pak Pur Jono iki. Ngawur ta. Gak usah. Pak Pur. Ngono iki. Pur, medhuk Pur. Jenenge sapa ta wi? Ta. Lah bocah kae jenenge nek kene yo. Lho. Sikat Pur. Ya aja ngono kowe iki. Iki basa dhewe kuwi. Sari, Bas. Mak. Ayo, iki wae sapa iki yan? Wae Pak Pur. Bor iki kaya ngono to. Apa dia rokok? Yo gak gaber ngono. Biasa cakeme biasa. Kowe mantap ya, penonton ya. Engko aku juga Pak cakeme. Masa karo keder ngono to to? Ora ngono biasa. Lah piye? Iya. Biasa. Ora tau rokok gondong-gondong. Kayak ini toh. Gua wis iku Pak Pur ketularan. Iki mangga dhewe rene iki wong papat. Enek wong papat iki mau. Lah kuwi sitae. Lah dalah. Kuwi lho. Nang dhuwur iki lho. Tadi ke bapak iki lho. Iki lho. Iya. Oh, sejetas PYP iki lho. PYP lho. PYP. Hah? P apa F lho? F P. IPS. SPP bayar sekolah. Iki lho. SPP. Mbak Maya. Aturan aku to. Sebentar to Mbak Maya. Mbak Maya. Iki lho diucale. Krek. Ya to Mbak Maya iki to. Kene. Oh. Kene. Ayo, tak gendonge kene. Ayo Yen, gendonge lho Yen. Lah, wis mapan iki. Kowe nyapu kowe nang ngisor, gak nyapu munggah. Enggak kabeh ceblok nek engko carane. Ini sing rene medhor rene nyapu munggah. Ayo. Rambutnya coba Mbak. Oh ya. Yen bacaan Yen. Nyapa Yen nyapa? Piye. Muga pisan nyapa to Yen? Rene asik to. Critakno nyapa iki mau. Bobo muda lek 2 kilo 3 kilo. Lah kowe sak ton ne. Kaos iki. Aku mah kudu tak tambani guru-guru mes siji. Iya apa? Kan mes ceblone ngono. Lah coba madeng sing ceblok iki kan iki. Sama ro blowo belik di kono kalah. Kene nanti sumber malah. Banyune kalah. Belik nek kene yo. Piye Pak kaya iki infone piye? Rasamu PYP kuwi lho piye ya? Apa to? F. Steven, dasmu TV goblok. PYP. Info ajaran. Aja ngono to. Iki 2 kali lho engko mlebu tribun lho engko. Lah aku takok masa salah. Lah aku kaget. Aku takok info. Wis tapi aja
Kalem-kalem Mas Lenggara wong tuwek iki. Lucu cocok. Cocok sih kok. Mbak E, Nggih Mas. piye apa? Aku gak ero Mas. Aku ero gitu di video iki aku gak ngerti. Sik lho. Viral itu, viral. Sing kaya kowe nyantol pager kene kene lho. Sese malah wotot to ayu. Dijakno wanyel to. Bar ngemplok sama sampean Mas. Oh enggak. Ngemplok botok. Ora ning ngono lho Mas, rungokno. Kuwi iki kronologine ngene. Aku ki yo ora ngerti wong aku ki penak-penak nyinden karo liyer-liyer. Kok digi tak sak giete. Priye jumbel mik tak gua. Yo iya nek andine Mik pas tak kok. gua terus ki sing masuk apa FYP kuwi mau kok bodoh komen. Mbak kok bar ngemplok. Maksudnya ki ngemplok apa to Mas? Sing dimaksud iki. Ngono iki proyekne jajane to nek panjak. Ora ana odek nyenane. Wah, senanggap kiri. Cangkemmu tel Aku ra nak kowe kaget wae ya. Pendonone melek. Malih lali aku ora tau apa. Mas. Bilang sabar kowe nek sik. Kian santang ra ini kentang. Kat seminggu deh ini lho to. Tak parani yang omahe tak kon cukur jawaku ngono lho. Ora kowe tok bojone dhewe ya ini asine kon cukur. Dek niat pengen gondrong. Metak bro. Kowe apa? Jabet lho kene. Wis jabet mental bro. Hei, sing jenenge mental iki ngepangnya dhuwur. Wis lha iki ribu kan. Tahun 99 nggih soal komprang ngono lho malah. Ya wis, lek kowe kribo salah, gondrong salah. Lah aku iki asline nerokne dono e. Kaceke untuku iki sing gorong maju. Boleh utang yo, linggih secongkal berutung-uture. Malah sir metu untune. Iki mau nyelomba nyapa? Yo, Sik to Mas. Ayo banjol-banjol kok piye ngono lho penontonnya kadung rame. Engko infone iki jadi jam 2 iki selesai. Mangane awake dhewe iki sak kru ayo menghibur para penonton ngene. Halo? yo satset. Ndang satset Mas eh. Himbuan sekali lagi. Weh medhok le. Kowe ngerti ana Omikron ora? Kowe kok mlebu rumah sakit nambane ge apa wong di portal kabeh. Iki kancane Jono iki sapa to jenenge? Ti Buti, medun. Budi pake ya. Di Budi anakmu munggah wet iki lho. Nyanyi, ya jalur nyanyi. Jalo nyanyi. Oh, oke. Ayo Bu. Sampean biyen iki yo sekolah ora Mas? Di sekolah to? Tenan. Iya to? Yo iso maca. Yo iso to. Ya tak bedheki rada maju kono. Saya terima sekolah aku S2, Mbak. S2 ki apa? SMP. Nah aku double L Mas. Jadi L papat. oh L papat. Lho. Iya. Oh iya, double L loh. Lha paling bener double L. L papat maksudnya Mas. Papatmu ngegangi aja suwi-suwi. Tuh langsung dadi sak lare kleru omong untuk ciduk. Ah, Tenan sampean iso maca tenan? iso. Iya, tak bedheki. Sik ya Mas ya. Karo leren ya gone. AKUku Dibaca aku. Ika iki Diwaca iki. AS usu Diwaca asu. nek diwaca kabeh Aku koyo asu. jajal kowe yo iso ora jajal kowe iso ora jajal Apa iki mau ta? iya iso kowe ora ono aja nyedek-nyedek aku engko mesti ngeget-geti cangkemku latah elek oh AKUku Diwaca aku. Ika iki Diwaca iki. AS usu Diwaca asu. nek diwaca kabeh Aku iki asu. betul Sikir dhewe ra apa enak. Nih. AS usu Diwaca asu. nek diwaca kabeh Aku iki asu ngono ta? bener Mas betul Aku iki habis asu. sama nasu to Matan. kenapa aimu Kowe. Apa iki? belajar iki mau mengeja AKUku
diwaca aku. Ika iki Diwaca iki. AS usu Diwaca asu. nek diwaca kabeh Anto kaya asu. tol panggahan tak lo Pangganto. Rumah saku kuwi lho. ora Aku enek ora nambahi lho, Mar. ora enek janan to ora enek Lah piye? aku kok Lah yo ngarep seto mas iki rambut iki asli kok etok-etokan to seto iki to mas sing dijenengne omahe kos-kosane Tumo iki gitu kos-kosane Tumo Yuh, lah tumone sak ampal-ampal ngene ya. ayo mas auto mas ayo dreki mas iya Ah, baik aja Yan. Si Mbah Men iki. Mbah Men. Ayo. Piye Yan rasane Yan? eh aku lali ra gawe cawet iki mau Hei, Yen. Kuwi mau ki wis sawi. Cuma saurunge yo ngrembes dhisik. mbahmu kok lembus kok Oh. sesuk ki lo main dine PPKM kok Oke kan. Payu iki. ayo ya Hei, ayo Bunda. ayo ya Nah, ini nyari. ya ayo ayo kecil iki Ya anyar. Mas. Hei. Hei. Kayak belum gelundung ya. Bayu to. Kowe roh anu, apa jenenge? Nangka ceblok kae mau. Glundung rono e. Kowe nangka ceblok kuwi lho. Nangka piye? Lah piye? Kayak ketokan glugu kayak. Aman. Kayak Yeyen mau lho. Piye? Lah lek gano ngono iki rontok kabeh. Wes
Enggak usah. Ayo to, akhir iki. Bakal ta wae. Bilang. Ya. Sinambi sarwa kegojekan utawi tetembangan melebet wonten sak madyaning wana kang aran kono lir boyo lir kang aran gedhe boyo kang aran pekewo alas kang jumudulake boyo pekewo kang gedhe guru kang gedhe manggolo cahya mudo Mbak Maya Slinger metumu wayah demi datak nganggo klambi seksi dandanmu ayu nanging kok medeni Kaya gendru angkal nek pinggiran metumu kaya siluman mayumu banter yen ana obyaan selak ijo mas selak ijo mas selak ijo mas selak ijo langgananmu para sopir sapa wae penting mampir ana sing waras uga ana sing kentir kabeh dilayani padha ra peduli anom tuwa sing penting bayar cukup gawe blonjo selak ijo mas selak ijo mas selak ijo mas selak ijo wis dandan ayu mlenuk-mlenuk kaya tahu susumu palsu ning asli kanggo dirimu wis ora usah isin wis ora usah malu yuk kita goyang 47 selak ijo mas selak ijo mas selak ijo mas selak ijo matumu wayah bengi dadak nganggo klambi seksi dandanmu ayu nanging kok medeni
flonco wis dandan ayu mlenuk-mlenuk kaya tahu susumu palsu ning asli kanggo dirimu wis ora usah izin wis ora usah malu yuk kita goyang 47 selak ijo mas selak ijo mas selak ijo mas selak ijo Keru suarane ro Kuning loro goni tore kiri Goro kaya salah bongso mari pasat tetino ono lindu kaping bentuk barat dukusus kakak Yesus bentuk kakak harap sekluk kakak balaku melepat wonten sarmat dari kono kang aran kono lir boyo lir kang aran gede boyo kang aran pekewo alas kang jebutulake boyo pekewo kang gede loro kang gede kabeh kalah perot dening apa sing rokorongan diprototu bali dening patri sing kumbang minangka dutanipun Prabu Singombar saking Prajalodaya Allah Abu Barato Jaya Lutiro Botleng iblis selamat telah lain mencuminakan dengan sekat Mabdu keporong karang solino pangin datang telah terletakkan yang kalau bukan sumber Kau
dening ambak-ambak sing glopuro. Prajuritipun Pati Simo Kumbang pernaning kewan alas kang satro bayang. Pesta dikembangi lambe Undak dan sini Dikotok polan metuti Micil soko rembang Tak iringi iromo tegot Segera kenangani Goyang sing podo nonton Nadyan kewis ono Prabu kono sewagono Kang rayo bagyo ake wong podo teko Senjata pemimpine becut Kyai Samandiman Manggolo cahya muda ayahe kewajiban salam hae tak anteni saka kene ayo padha hadap kek kang nyedak omrene suwit lor salam hae Gusti Pati kula ingkang sowan Gusti Pati. Amuk soro maroko, soyo lutiro. Maju keporo karang solino pangin damo ilatalam. Lakadam ladengku barang lupa.
Bedake ukro-ukro. Iku kedap
bisa nendra kagodho ring wayah kang ridu ati kawitane mung sembrono jur kulino rangira yen bakal no oke tresno nanging duti bane aku dhewe kang namai nandang lara kadung lara sambat sapa rena sing tak puji aja lali janjine muga bisa tak ugemi rumaksa isun lakune saya lara kelawan maka hawa kantur angkara saged nayangan tansah gawe rupitya hingga hamatep ingsun kirap kini samurka mabar haraganing kanca saben ules netra linambaran sih kawelasan ingkang paring kamulyan sanjang jati samudra peputoning laku lumuju dhateng Gusti dhateng kumurba dumati panunggale kawula Gusti krebakati bakal dumati mukti isut tanpa piranti sumapyaring sukma madu sarining purwit
praja sampurna sangkala tidak moksa kalau bentuknya tasirna ya sing rasa medina mugia dan setia pusaka karimo sodo yang dadi mustika sakjroning jiwa raga sesamulya wasita digdaya kuwulesana biar manjing sigra sigra amposa muto tan kena iso panelur gagah bunga sumringah dadan ing wayah-wayah satriya tata senggodo wiratama katon sewu kartika ketapan ayu Joko Klaret wong
iki wis pancene kowe dijauhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora kepo yen sliramu eko kromo ngulon parnae yen bengi rembulan jenenge koyo ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngulon parnae yen bengi rembulan jenenge esuk empe sorene dadi